nganti kedisian bapak tang ini ya Nduk. Biasanya anggar masjid wis mulai ngaji-ngaji ngono kae, bapak wis wungu, terus lenggah ning ngarepan. Ora usah mbok paksa siram yen ora karepe dhewe. Yen dahar ora usah mbok tari, sing penting wayahe dahar ndang ditulang. Sing dikersakake mung abon. Aja mbok tinggal metu suwe-suwe ya Nduk. Yen metu ngomongo karo Budhe Karsi, ben bapak melu diawat-awati. Kowe iki aja suwe-suwe lho, Mbak. Aku iki wis kakehan ijin. Minggu ngarep kudu nyiapke proker anyar juga. Yen gak melu terus, aku gak kepenak karo kanca-kancaku. Iya, sepurane ya. Aku yen ora kepeksa ngene iki ora njaluk kowe balik. Yen aku njaluk tulung Budhe Karsi terus, pekewuh. Deknen momong putune yo repot, Nduk. Pokok men, iso ra iso, aku setu wis kudu balik kampus meneh lho, Mbak. Iya, Jumat sore tak usahake wis tekan ngomah. Diusahake tenan lho, Mbak. Pak, bapak dahar rumiyin nggih. Kula tak fotokopi rumiyin teng ngarepe kecamatan. Jelas Pak Syahron. Assalamualaikum. Pak, nuwun sewu Pak. Leres Pak Syahroni nggih. Pak. Bisa nih ditakoni malah kami tenggengan ya. Mas, non sewu mas. Ya, kenapa mbak? Lu jebule wong awak wadah baik. Oke mas, arep takon. Sing umah nomor 17, kayak bener Pak Syahroni udu. Bener mbak, tapi wongnya laka. Mau ano wongnya? Oh, kuih bapak ke. Tapi wongnya kayak kaya. Us, bisa nih kayak kaya ora sopan jenengan. Oke. Tapi mas, mau tak takoni meneng bae malah kami tenggengen. Apa ya? Iya pancen kaya kowe wonge. Kenapa sih, Mbak? Pansensus, Mas. Jadi ngaku di sensus. Siapa sih jenenge? Wawan. Wawan. Wawan siapa? Wawan Sunarwan. Oh, Wawan Sunarwan wis di sensus, wingi karo bojone jenengan. Oh iya. Ya wis, Mbak. Di sensus kabeh, Mbak? Iya, kabeh. Kabeh pokoke di sensus, Mas. Jadi aja kuatir. Ya wis sun ya mas. Oh wis mbak. Iya tak balik maning ku maring umay pak. Sama Syahroni ya. Wis sun ya mas. Ya. Pokok mana iso kemis iki balik Ya. Aku ki wis piye ya mbak. Dahare rak dimaem ket mau wis tak kei padahal kayane ana wonge deh anak-anake apa ya iya bener astagfirullahalazim ket kapan nang kono ket bae masih lho ket mau mbak dadi ora ngomong anake temenan kae iya bener kaya anake nomor loro sinang Bandung kuliah kira-kira bisa diwawancara ya ora bisa mbak bisa ya wis aku wawancari di situ ya mas iya. wis sun ya mas sun maning wis ngene mbak sik iki ketok ana tamu ya wis ya mbak tak pateni yo assalamualaikum terus mbak kira-kira tahu nggak lahan yang dipunyai Pak Syahroni oh kalau itu aku kurang tahu mbak Oh, gitu. Bisa tunggu sebentar nggak? Aku teleponin mbakku dulu. Oh iya iya, boleh. Sebentar ya. Iya. Ono apa meneh, Nduk? Ora ki lho. Ono jebul tamune kuwi petugas sensus. Jarine sensus pertanian. Lah iki ki makoke lahane dhewe. Lahan apa? Halah, tanahe dhewe ki lho. Tanahe bapak juga. Sik, maksudnya piye to? Tanah dhewe piye? Ora. Iya, ora sing ditakoni iki apa wae ning diwae luase piro ngono. Yo, mung ga
omahku itu onone. Loh, kok iso mbak? Liane wis didol, nduk. Ya Allah, Gusti. Sepurane yo nduk. Kabeh tanahe bapak jatahe dhewe sing rung diwalekke. Ancen wis didol kabeh. Kowe kok ora ngomong ket wingi-wingi to, Mbak? Aku wis bolak-balik telepon kowe lho, Nduk. Arep ngomongke masalah kuwi. Kok aku nganti ora ngerti apa-apa? Kowe jarine sibuk. Engko sik to, aku tak ngomong sik. Aku saben telepon kowe, kowe mesti ngomong. Engko dibahasin aku mulai wae, Mbak. Padahal kabeh kudu cepet. Kowe sibuk ya, terus. Ora tau mulih. Terus aku kudu sambat karo sapa, Nduk? Mung kowe adikku. Biaya obate bapakke ora sithik. Aku karo Mas Roni kepaksa golek sirihan. Rono rene. Tapi kabeh sirihan kudu ndak dibalekke. Masake bapak yang saben dino ngerti wong-wong do nake utang. Tur meneh duite tanah kuwi ya termasuk sing nggo kuliah kuwi. Aku yo judeg, Nduk. Aku pengen cerita. Aku wis suwe pengen cerita tapi awakmu kapan? Tapi waktumu kapan? Si telung dino kan deadline-ne. Lah sing nang omah kowe adine. Adine tak takoni malah nangis. Jane si ana bapake. Lah tapi bapake ditakoni wis ora memungkinkan meneng bae wonge. Heeh. Moko insyaallah dina setu teparani maning. Ya, ya mesti rampung kabeh, Mas. Ya wis, suwun. Yo, assalamualaikum.